Macarin kamu tak jauh beda dengan main lutru. Apa kek nanya silsilah golongan darah ningrat atau biar bademu senang, budemu senang, dengar cengih kayak orang di sawah. Pae, boe, aku njalo Goya, siap. Onci. Nggih, okay. Siapa? Aduh, simbok penting kawinan. Aku iki wis sama kowe kok. Aduh, simbok ra bisa turu. Mboten Pak Dik. Eh tadi baru kloter pertama. Tapi alhamdulillah sampun berkah. Iya ya Allah berkah nggih Pak Dik, Bude. Nanti ditunggu HE-nya lagi. Siap. Ya Mas. Oke sayang. Ora gampang wong bojo kudu bisa. Mangkono aku tak nyambut gawe Bye.
namanipun Mas Koni. Iya, nganggo hae ora iki, Mas. Oh, bose rung teko ya. Ha ditunggone ra teko-tekoke bose. Sabda Pati juga buat Cak Nur. Bose iki, bose meneh iki, Mas. Bose meneh. Oh, bose Gita Laras iki. Oh ya, siap. Sabda. Sabda Pandito. Dibablaske lali janjine. Bapak Bambang, Uki Om Kumis, Bapak Suroto, Pak De. Uki Bapak Suwadi. Habis ini nanti Bu Nur Hayati Babelan mau nyanyi, setelah nyanyi mau nanggap. Oh,
kesengos-kesengosan orang dek. Ambekan sih. Anggap baik kalau senam, senam. Nah. Orang gering-gering ya mas. Iya. Janjane kowene. Niki Pak Bambang. Monggo Mas. Ayo Mas. So. Ae. Halo yang di sana juga selamat sore. Ae. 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 Bapak Tono. Senang manis, tak tambah.
12 ke napa meleh niki, Pak? Lagune Tete sing tresna, siap pokoke. Rindu wangi Janur kuning langkong-langkong sapa wae sing nandang uyu lagune sampun. Adhe, monggo. Entek tembak teng nggo. Tresno iki. Yo, sak. Oi. Tono matur sembah nuwun.